Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbak Nunung ketekan wanget-anget BRVE Matic 2023 pemakaian 2024. Warnane kalem, ganteng, lampune sipit, model terbaru. Tumpakane penak. Iki kuncine wis kiles ya? Kuncine iki wis kiles, pakai tombol koyok kuncine Pajero. Kamote sak RT. Ayo kanca-kanca sing kepengin iso teko langsung ning showroom Pahala, buka tiap hari dari jam 8 sampai malam. Yang pengen tanya-tanya bisa langsung WA ya. 082 225 07 3658. BRVE Matic 2023 pemakaian 24 dijual khusus kredit 215 juta. Kalau cash 220 juta nego di tempat. Bisa cash, kredit, tukar tambah cash, tempo tambah bunga. Lampune wis apik ya, LED, wong jenenge model terbaru, facelift, ganteng. Ayo buruan teko langsung ning showroom. Kita sepil dalamnya, Mas. Nah, iki jerone wis istimewa, jenenge mobil anyar. Yo apike ngene iki yo. Ya wis cover jokan. Tombol setire kanan kiri. Kontake pakai tombol TV. Wasene dingin. Pokoknya maknyus. Ayo mas-mas, mbak pak mak ayo ndang sacet moro ning gone showroom Pahala. Mobile wapik-wapik. Plate lokal istimewa. Oh, AC-ne double. Nggone longgar. Pokoknya nyaman dienggo perjalanan. Sing kepengin moro iso langsung teko ning gone Desa Cebolek RT 3 RW 3 sebelah Pondok Linayah Putri. Nek ketoke kangelan telepon mesti para Mbak Nulung. Ki penampakan dari belakangnya ya. Wis ana kamera mundure. Jadi tinggal pakai kari ngisi bensin. Ki penampakan dari belakang. Longgar iki joke nek ditekuk, bagasine ya ombu. Iso didelei spring bed, iso turunan rame-rame. Lek watis ya. Oh, nek sing terbaru iki dongkrake ya padha ya. Manggone nek nggone kanan. Bagasine oh ngene jebule Mbak Nunung ya lagi padha urung ngertine, buka bareng-bareng jebule ya ngene iku mau. Sing kepengin kredit iso dibantu Mbak Nunung sampai ACC. Kelebihane BRVE Matic 2023 pemakaian 24. Iki spione iso nutup dhewe. Mau ya tombole wis karek dudul kaya Pajero. Lah nek kanca-kanca kepengin iso DP online ya iso, mrene malah luwih apik. Monggo dilarisi. Piye kabare TKI ya padha rak pengen nyenengno keluargane, lampune apik LED. LED ganteng. Belakangnya ya ini. Dari samping. Iki wis ana apa iki jenenge iki ya. Iki gawan asli pabrik iki. Tanduk bawaan dari pabrik. Spion bisa nutup di sendiri, bane kuandel-kandel. Kilometer pira ya iki? Kilometer baru 20 ribuan. Tangan pertama dari baru, warnane ganteng, kalem. Ya iki jenenge BRVE Matic 2023. Matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, Mbak Nunung mau sepil sing lagi teko anget-anget ayo gorengan pia-pia. Expander tumpakane mentul-mentul, sobek rempuk, kamote sak RT, warnane apa iki jenenge limited ya. Iki jenenge putih skincarean. Ayo kanca-kanca sing butuh mobil teko ning showroom Pahala Jaya Motor Cebolek bisa buka tiap hari dari jam 8 sampai malam. Wingi sempat kosong, resik ora ana jenenge Expander Matic uga ana. Iki pumpung lagi teko, kuncine kiles, tipene sport Matic tangan pertama dari baru, plat TK tahun 2019. Ini dijual khusus kredit 220 juta. Kalau cash 225 juta nego di tempat. Ayo kanca-kanca sing butuh ndang teko marak showroom. Sing pengen takon-takon bisa langsung WA ya di 082
225073658. Bisa pembelian cash, kredit, tukar tambah cash, tempo tanpa bunga. Ayo mae, mas-mase, bae, pae, TKI, ayo. Sat-sat yuk, selak payu. Expander, spot, kunci kiles, spion bisa nutup sendiri. Monggo, kita sepil dalamnya, ayo. Nah, wapi ngene. Lagi teko, wis joke wis bungkusan. Iki ya kuncine, kiles, kayak Pajero. Monggo lo sat-set, hargane terjangkau, kamote RT, tumpakane penak. Matic, wis TV, tombol ya, wis istimewa, joker wesi ngene. Apa mak-mak dorak pengen? Siap tahun barunan loh mak. Mobilnya wapi. Tinggal pakai. Iki tengahnya, joker longgar. AC-ne double, duwingin, empuk mae. Monggo lo, ya. Sing pengen iso langsung WA Mbak Nunung. Expander Matic Sport 2018 tangan pertama dari baru. Mobilnya wapi wis istimewa. Wis ana sensor kamerane mak, dadi wis ora usah ragat kari ngisi bensin. Tumpakane ya puenak, mentul-mentul mak. Buktekno nek ora percaya. Buka bagasi belakang. Mobilnya wapi resik ya. Interiore ya resik. Mobil nek mewah mak. Tak doi. Oh, ana nggon beras, ana ndok, ana ada buah. Niki nggon dongkrak-dongkrake nek kene mak ya, lengkap tangan pertama dari baru. Kuncinya kiles, bisa nutup. Spione iso nutup dhewe mak, ora usah neklek. Agar didudul jedit nutup dhewe. Kuncine ya wis pejetan, kurang apa. Monggo sing kepengin ndang teko ning showroom Pahala. Stok terbatas. Lagi ono siji tok, ayo monggo. Wingi sing takok banget aki ya Mbak Nunung rak duwe, masalah Mbak Nunung lurune plat K. Ora kaleng-kaleng lo ya, plat K tangan pertama warnane favorit. Ki Expander Spotmatic 2019. Dijual dengan harga khusus kredit 220 juta, kalau cash 225 juta nego di tempat. Monggo, ayo TKI piye kabare, tanggane dhewe, luar Jawa piye? Monggo ndang merapat kene pumpung ora udian. Aman nggone sahdu. Nggone Mbak Nunung iki Desa Cebulek Kidul RT 3 RW 3 sebelah Pondok Linayah Putri. Bener nggone tengah desa nyelempit, tapi mobilnya apik-apik. Plate yo lokal, warnane favorit. Nek ketoke ora cethok takok yo suarane Mbak Nunung rada serak, marai wingi bar watuk. Semoga dilarisi. Ngono wae matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbak Nunung ketekan Toyota Rush-G 2024 manual warna favorit putih skincarean. Kamote RT plate K tangan pertama full set, kilometer baru 13.000. Nah, ini dijual khusus kredit 225 juta, kalau cash 230 juta nego di tempat. Ayo kanca-kanca sing butuh mobil wapi taune nom moro ning gone showroom Pahala. Buka tiap hari dari jam 8 sampai malam. Yang pengen tanya-tanya bisa langsung WA ya di 082 225 07 3658. Ki kuncinya wis kiles, AC-ne double, wis TV, wis pokoknya kari nganggo. Bensinnya wirit, pajaknya murah. Kita sepil dalamnya. Mobil pilihan. Oh, walah apike kene jerone. Ya. Mobile je bungkusan plastik kabeh. Kaya ora tau dilinggahi yo ya, wis TV bawaan dari pabrik. Tombol setir. Apa iki jenenge setire kok jeruk purut ya. Kuncinya juga double. Monggo mas-mas sing butuh yuk ndang teko rene. Kuncine wis kiles kaya Pajero. Ayo piye TKI apa ora pengen, monggo sing pengen nyenengno keluargane lo ya. Iso cash, kredit, tukar tambah cash, tempo tanpa bunga. Lengkap semuanya. Pokoknya tinggal apa iki? Tinggal ngisi bensin. Ayo siap jalan-jalan. Cocok buat tahun barunan ya. Nyaris baru. Wow. Dari depan sampai belakang. Joknya masih bungkusan, AC-nya juga double,
longgar, airbagnya juga ada ya, di tengah ada, di depan juga ada. Udah ada pengaman asli dari pabrik. Ayo mak-mak, monggo. Ban serep belum pernah turun. Udah dilengkapi sensor kamera ya, ini asli bawaan dari pabrik. Oh ya iki. Jadi wis ora raget piye-piye, Mak. Sekali nganggo tok apik mobilnya. Ini penampakan dari belakangnya. Oh ya, joke seh bungkusan. Apike ngene ya. Durung tahu diligai. Saya jajal ligai Mbak Nunung. Walah kepenake pol. Ayo. Saya kepengen ndang teko loh. Daripada beli baru, mending tuku neng showroom Pahala. Keneng apa? Iso jagong, iso ngombe kopi. Pokoknya paling penak ning gone Mbak Nunung. Ya iki ya mobilnya. Saya kepengen langsung satset WA. Ojo ngongko selak payu. Nek wis payu Mbak Nunung mbok kon loro. Angel masalahnya taune iki kan nom. Tetep wonge jedo seneng nganggo. Monggo Mase, Mbake, Pake, Make yo dilarisi. Mobil Ras G manual 2024 dijual khusus kredit 225 juta. Kalau cash 230 juta nego di tempat. Monggo-monggo. Matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbak Nunung mau sepil Avanza G 2006 manual kamote sak-RT regane murih. Nah iki regane 79.500 nego di tempat. Mobile apik plate K. Ayo kanca-kanca sing butuh mobil ndang teko ning showroom Pahala. Buka tiap hari dari jam 8 sampai malam. Iki nek pengen tekon-tekon bisa langsung WA Mbak Nunung ya 082 225 07 3658. Kita sepil dalamnya. Wirit ban-bane yo kandel-kandel siap pakai. Nah, ini penampakan dari dalamnya. Mobilnya taune tuwa ora kalah karo sing nom. Mobilnya yo apik ya. Monggo dilarisi. Sing pengen tukar tambah mobilnya cilik iso malah gedhi ora apa-apa rene. Iki asene ya double. Asene double jebule. Ya, mobilnya harga ekonomis loh. Nek sing kepengin ndang saset aja nek wis payu takok meneh. Kaya wingi Mbak Nunung ndailar regane 80 susuk ramene sakpore. Iki pumpung ana nek gone Mbak Nunung niki setahun pisan durung mesti ana ya. Jarang ada. Avanza G 2026 platnya K bulan 6. Bempere ya 2006. 2000 keliru ora 2026. Wong taune wae 2000 panggil ya. 2006 manual. Ini penampakan dari belakangnya ya. Hargane murah, tapi mobilnya murahan. Kamote sak-RT, asine double, duwingin, siap pakai, siap go jalan-jalan pas tahun barunan. Mobilnya istimewa. Nek tahun 2006 mobilnya ngene iki, nek Mbak Nunung ngarani ya istimewa. Marai taune tuwa ora kalah karo tahun nom. Penak, asine double, full, ban, pokoke apik. Nek ra percaya mrene ndang satset selak payu iki Mbak Nunung pumpung sempet review. Nek iki udan iki pumpung ra udan ya. Iki harganya 79.500 nego di tempat. Avanza G manual 2006. Monggo. Ayo Mae dilarisi TKI sing duwike sithik lho iki lho. Iso lho. Nek sesuk-sesuk Mbak Nunung tak janji lho. Iki pumpung ana. Ngono wae. Matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbak Nunung kedatangan anget-anget ya iki. Agya G kuning limited edition Matic
2024. Ini dijual khusus kredit 160 juta, kalau cash 165 juta nego di tempat. Sing pengen tekon-tekon langsung WA di 082 225 07 3658. Kilometer baru 10.000, tangan pertama dari baru. Sampean daripada beli baru enak ning ngene Mbak Nunung. Bonus review jagong ngombe kopi. Enak ra? Ayo monggo Mak. TKI sing pengen nyenengno keluargane monggo. Ning kene iki iso pembelian cash, kredit, tukar tambah cash tempo tanpa bunga. Jadi Mase, Mbake, Pake, Make disesuaikan. Pengen kredit oke, cash oke, tukar tambah oke, tempo juga oke. Apa sing kurang? Ayo teko ning showroom Pahala. Dijamin puas mobilnya, platnya juga K, tangan pertama. Kuncinya udah dikiles. Kita sepil dalamnya. Monggo. Nah, mobilnya apik lho ya iki. 2024 ra kaleng-kaleng. Oh. Setire jeruk purut, kilometer 10.000, tombol ya, matic, TV mewah pokoknya ya, tampilannya mewah. Ini warnanya joknya hitam, istimewa. Ayo Mak apa dorak pengen piye kabare TKI monggo teko ning showroom Pahala yo. Stoke Mbak Nunung melimpah ruah kaya rezekine. Nah monggo istimewa, wasine super dingin. Iki ngono pilihane warnane putih ya ono, sesuaikan dengan warna pilihan kanca-kanca. Iki penampakan dari belakang ya ganteng. Wes LED, pokoknya terbaru ya, semua apik pokoke. Wirite pol. Tumpakane ya penak. Agi-agi 2024 Matic. Dijual khusus kredit 160 juta, kalau cash 165 juta nego di tempat. Pengen tekon mau ya langsung WA 082 225 07 3658. Ingat mobil bekas, ingat Mbak Nunung. Matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ha, Mbak Nunung mau sepil XL7 Zeta Matic 2024, pemakaian 25. Tangan pertama, platnya K, jarang ada. Ayo kocok-kocok, sing butuh iso teko langsung showroom Pahala Jaya Motor ke Tanen. Buka tiap hari dari jam 8 sampai jam 5 sore. Yang pengen tanya-tanya bisa langsung WA di 082 225 07 3658. Iki jenenge mau XL7 Zeta Matic 2024, pemakaian 25. Dijual khusus kredit 200 berapa loh ya, 220 juta, kalau cash 225 juta nego di tempat. XL7 Zeta Matic warnane ireng, elegan, genileng, wes pokoknya istimewa di kelasnya ya. Oh apik, istimewa. Kita sepil dalamnya. Peleknya udah 2 warna ya. Wes kaya anyar pokoknya, daripada toko anyar monggo seteko langsung ning showroom Pahala. Kilometer baru 10.000. Suzuki terkenal wirite, tumpane yo penak, uasene duwingin. Mewah ya iki, jerone jebule wis ana anu. Dashboard wis ana apa iki jenenge? Lese kayu bawaan dari pabrik ya, joknya warnanya hitam, AC, duwingin, pol, monggo. Ini penampakan dari dalamnya. AC-ne double, oh ya, apa dora kepengen? Monggo kanca-kanca sing nek luar Jawa, tanggane dhewe, TKI ayo sing kepengen nyenengno keluargane, nanti bisa kredit dibantu Mbak Nunung sampai ACC. Ayo, cash tempo juga bisa ya. Nah, ini penampakan dari belakangnya, dada spoilernya. Padha ra pengen gantenge ngene, apik, istimewa. XL7 Matic. Ini penampakan belakangnya. Udah TV tadi ya. Wow, ini mah bagasine wombu meneh. Nggon ada beras, jeruk, ndok.
ana kabeh. Iki jengene kangane R3, jengene XL7. Udah dilengkapi dengan kamera belakang ya. Pokoknya tinggal pakai super istimewa. XL7 Zeta 2024 Matic. Bane iki lho syuting ya. Oh, bane kuat ngene, peleke ya, nyaris baru. 2 warna, ban serep belum turun. Monggo kanca-kanca sing butuh ayo teko ning showroom Pahala. Dilarisi. Mobile apik ra kecewa. Tumpakane ya puenak iki. Monggo 2024 pemakaian 2025. Harganya 220 juta khusus kredit, 225 juta cash nego di tempat. Monggo mampir jagong ngombe kopi. Matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbak Nunung mau sepil Brio E Barong 2024 Matic. Jarang ada ya warnane wayu wiju, terbaru, lampunya LED, bawaan asli dari pabrik. Wingi Mbak Nunung ngriki duwe bablas terus, iki pumpung teko anget-anget. Ayo monggo dilarisi. Di sini bisa pembelian cash, kredit, tukar tambah, cash tempo tanpa bunga. Yang pengen tanya-tanya bisa langsung WA ya di 082 225 07 3658. Showroom Mbak Nunung delik, tapi insya Allah wakil stoke yo plate lokal. Warna Matic manual ada semua. Lah nggone Mbak Nunung iki nek nggone Desa Cebolek Kidul RT 3 RW 3 sebelah Pondok Linayah Putri. Kembali lagi, iki mau jengene Brio E Matic 2024 Barong dijual khusus kredit 175 juta, kalau cash 180 juta nego di tempat. Kilometer baru 20.000. Pajak baru piye? Cocok ra tuku mobil bekas tapi pajeke wanyar gris koyok mobil baru. Yuk ndang rene kita sepil dalamnya. Warnane iki limited edition, jarang ono iki. Nah, nek sing anyar iki wis ana TV-ne, tombol setir, joknya juga warnanya hitam. Yang pengen tanya langsung WA ya. Monggo. Pengen hitungan atau apa? Matic loh, Mak. Jarang ada. Monggo. Tahun 2024. Wanyur penak yo iki. Brio E Matic 2024 dijual khusus kredit 175 juta, kalau cash 180 juta nego di tempat. Gurine ganteng ya. Oh, pajak baru. Istimewa. Buka bagasine. Serepnya belum pernah turun. Hanyur gris. Monggo Mas-mas, Mbak-mbak, ayo teko ning showroom. Piye TKI rak pengen nyenengno keluargane, kilo pupuk jenok Brio wingi sing takon beruh perkara wingi sempet kosong. Luru ngene iki ya angel, masalahe jedo seneng nganggo. Sing kepengin ndang WA Mbak Nunung yo. Sacet. Brio E Matic 2024 Barong lampu LED. Ya, kunci double. Kilometer baru 20.000. Monggo dilarisi. Matur suwun.